Iringan gending Santo Mulya ingkang katindakaken déning Karawitan Wika Setyalaras Desa Gedungsari Kecamatan Tirtayuda Kabupaten Malang Jawa Timur Sugeng amirsani lan sugeng amidhangetaken. Sumangga sami amirsani. Saking kula mriki. Hadirin silakan duduk kembali. Kairingan gending Santo Mulya ingkang katindakaken saking Paguyuban Karawitan Wika Setyalaras saking Desa Gedungsari Kecamatan Tirtayuda Kabupaten Malang Jawa Timur.